Ya para kanca dene batur sore melaku sowan Gunapal Naraka Yung Satrio putra Manggala HM Pro Audio Legal Lightning Mas Trepas Satrio putra Manggala
carita duk nalika jaman semono ana perang geger raja sewu negara salah sawijining Prabu Klana Sewangana saking tlatah Panaraga Prabu Klana Sewangana kang gadhah patih ya sinebut patih Bujanggana ya patih Pujanggawana mereka patih Pujanggawana dipun kautus dening Prabu Klana Sewangana sesarengan prajurit Bantarangin prajurit Makudra ingkang cacahipun setunggal atus sekawan dasa sekawan mereka dipun kautus tumuju wonten ing tlatah Kediri ingkang angasta serat panglamaran dumateng putri Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit minangka panjaping srana Patebaya Praja Kediri Yu Satriya Putra Manggala terus nih. Awe, dene. Oke. Satu tuh, itu. Ya. Ya, sabar, tenang, santai.
Bocah loro saltone apik-apik. Iya Mas. Heeh. Alhamdulillah tuh. Nyapa moga-moga iki. Kok guyu enek wong peyok guyu. Kesel iki wis kadaluarsa ganongane iki ora ana gajule apa tenan kok. Lek dipadakne karo sing pertama ya pedhot Lek iki yo cah ketoprak belum 6 lho ya. belum 6 molak-malik sak karepe dhewe sik los kok. Tapi dhisik adewe ya tau ngono lho. Ya tau ngono. Aku yo saiki wis ora. Dhisik Tak manjing ya sing genah. sing paling utama ya kuwi lho. Alhamdulillah Mas itu kimeng main neh ning desa Ngasinan. Pokok ben taun ning kene pokoke ning kono saiki ning kene. Ngomong ya. Ya alhamdulillah Mas iki meng lancar kan awan yo sampai saiki lancar. Lancar oh, iki mang yo apa sedikit tak sepil. Iki mang acarane ora mek iki tok. Apa iki meng? Enek jalan sehat. Oh, jalan sehat, heeh. Yo Sing mung to isuk menghadiahi ngono to, curut papat mung to. celurut ngawur Apa Bang? uduk celurut Apa? coro Wis ora sah guyon dhewe kene kene. Oh, Oh, kenal kabeh makane aku ora maca. Yo ora kabeh omahku kene iki isin sajane ngene iki. oh mbah kuetan ngono malah Ngomongi isin sajane salah ora enek kok wis bene lah. ora apa-apa. Iki acaranya apa Mas? Pemuda. Acaranya dari pemuda ya HUT HUT, peringatan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. bener leres Mas Dakoro. Ya berarti ya terima kasih kagem para bapak-bapak lan ibu-ibu sing ikut berpartisipasi kagem acara niki. Selain kuwi yo terima kasih kepada suatu tokoh Lingkungan. industri. Oh, ngono Mas. Lingkungan-lingkungan kene ya alhamdulillah mendukung Mas. Megane pemudane ya akeh ya kompak. Akeh royong kompak solid dadi wis campur aduk dadi siji ro. Nyapa to kok amen ngenekne jaranan nyapa ngono kae. Jaranane panggah ngono nyapa. Ya kebanyakan nih dari warga-warga biasanya iki kenapa toh kok Pak ben taun kok diaranane nyapa? Ini perlu kita jelaskan yang kene ro. Nyapa? Dadi kok ya ben ro. Heeh nyapa. Ya Mergane ya sing kena disambati iki ngono ya. cuma omongne Ya kuwi. sambatan kok ngono. Ya ora. Ini soalnya dari semua pemuda dan juga pemudi itu mayoritas itu ya wong seni Mas. Ya iya Wong aku- seni. Angkatan awake dhewe iki wong seni kabeh, sok sak ngasinan sak riat rene iki rono iki melu jaranan kabeh jaman sakmono. Zaman sama aku yo eling ro. Iya aku gebiakan pertama ning ngarepe Pak Jadi kene iki kelas 3 SD. Iki tenan jaranan Yoso Budaya Mas. Yo so budaya. Heeh, biyen kumpulane wong-wong kene iki, buru binah kene iki. Sing marai jaran yo kuwi blok akeh. Jaran aku yo buru binah kuwi. Oh iya. Enek iya. nggone Pak Sampun, biyen blokane Mas Rehan menot kuwi. Yo, Oh, iya. sing marai dhewe yo kuwi barang. Berarti orang mek kru jaranan yo Makane semua kok nyapa pemuda malah yo. gak jaranan mergane generasi awake dhewe iki jaranan kuwi mang. Oh iya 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 iya. Berarti harus di anu Ya dijunjung. wis, sing penting kene iki pemuda butuh dukungan untuk Iya no. Harapannya Berarti cuma desane itu. rame, ya, toh, ya. Harapannya dari pemuda cuma itu. Ibu nggih kesel nek kok. Yo iki piye Mas Het? Ya iki ya sakjane. Ora sak kesuwen wis setengah 11 iki ya. Iya iki untuk mempersingkat waktu juga Mas Dakoro. Heeh, iki mah bintang Nanti- tamune Iki mang adewe sesuai pamflet. Pamflete posternya New SPM tulisannya atraksi Reok Ponorogo. iya. Buktine iki faktane iki. Sing Lha- ditenteni ya iki. Lah mek gletak tok ngono apa? Ya ora wengko main, dadi wengko sing nyunggi kuwi ya awakmu kuwi lho. Pedot buluku iki kono ora tau ngawur. Ya enek wong dhewe iki yo sing nyunggi iki bola dewel dhewe Mas. Bola dhewe. Bola Riok Tulungagung yo Andian melu Oh. festival Tulungagung 2025 iku mengikuti festival Riok FRN kono ning Ponorogo. Mosok? Yo iki barang sing ganong iki waroke aku sing dadak yo Mas. Lah aku kok ora katut. Ora katut iki bagian apa ya ora oleh bagian. Ya biasanya melu lho. Pas wira kangge Pak ora iso wis kuwi. Wis langsung ae ra usah Langsung, ngakeh nomos dadi Kakek ya. nomos ngomong ngenteni iki nih ra ngenteni kowe. Tentene niki nggih leres nggih Bu. Heeh. Nah, Waleh ngete wajah dhewe. dadak merak ya iki. Monggo. Disiapne karo diselingi Sik. dulu ya. Iki anu Mas, biasane lek reokan ki panjake ruwame. Ngono ya. Wah, Jajah sik. Yo. Ora kaya gebuki maling iki.
Kok malah oe. Ora lho. Sing apik. Lah ngongkon panjak malah kaya ngusah kemprit. Ora ngono. Sing anu Mas nyuwun tulung ben amrih kompak ya Mas ya. Oh alah. Ya, rame. Jajal sik suarane Mas ya. Mas. Mas, tes vokal Mas. Semua. Wes padha kaya kuwi lho, adu pitik. Ya Mas. Yo, Saking Reyok Bono Roko. Yo. Ya iso. Mas. Ya iki Om Baronge saking Tlatah Tulungagung. Hai, iki Mas. yo iki lho delon. Buange yo iki lho. Sing ditenteni. Ada maju ndak Mas Yogo ya? Wayahe yo. Bakul apa tadi saya tidak. Iki macane oh iki dadake merak keloro iki yo. Bola.
Roko. Laran sik Mas. Ayo. Jeto. Ayo Mas mutu. Ara, ayo Mas. Ayo toh, ayo toh, ayo toh. Ayo toh, ayo toh. Jeto iki wae, jeto iki. Ayo toh. Ai, dapat toh. Monggo. Siapa? Oh, Maju lagi Mas. Yo, maju le. Persiapan.
Pinter sawet cah jaran. Jos. Sugeng pengen bolak-balik. Apa mek tulit. Saya tahu. Kok kaya iki set cas. Ngono Yo dudane. maksudnya iki ya didelok dari segi fisike ro. Lah nyapa kowe kena stroke e? Ya ora ngono. Lah nyapa? Lah iki awake sik cilik Iya, anteng sih. wer. Keluar pas mulak-malik bolak-balik kok. Ngono aku dhisik tau ngono ro, sik umur sik pelasan sih. Ngono ya. Yo, Saiki wis prei sik ya. saiki rada prei. Mancing sing genah ya. Kowe ndak tau to? Ora wis ora urite aku. Ndak pengen nyunggi dadak merak. Lah jajal ye. Loh, kowe iso ye. Lah nyapa lho, Rek? Ku nek lojinya lho. Aku tau nyunggi. Nunggi tok ora nyapu-nyapu, Mas. Dadak begegem. Piye to nek loji paling salah satu penonton iroh lah aku ngangkat dadak Terus merak. angkatan pisan gek cah-cahku lanjut kuwi ya. Kowe ngerti ra bar ngangkat kae? Apa? Ah diceluk makku to. Heeh. To seto. Nolehku awakku melu kabeh. Lah nyapa? Tengengen bareng. Tapi dijajal ndak apa-apa. Ah iya ndak Aku apa-apa. melok. Mumpung enek ning kene. Ah, Jarang, yuk, Mas. Mas. Mosok gede mek gambar tok kaya malu. Iya iya, heeh. Iki wong-wong iki apa lho? Hop. Mas Putra. Hop. Ora lho wong. Iki ki nang kene ki apik kok sungguh apa mek kok ganti posisi tok. Contohnya Mas Farhan sama contohnya pisan tok ae. Anakmu loro lho. Ora isi. Aku ora timbangane malah ora iso nukokne susu. Ayo to, angkat. Heeh. Ngene meng lho to, he. Arek ngene meng lho. Set. Lah, ngono lho yo. Malah ge motor-motoran. Yo. Cito Ujang. Poh. Anu makayah mengko siap-siap ya makayah yo. Monggo Mak Kaya. Lah iki gawe karo ora padha ae. Oh BPJS e kangge iki yo koyo gulune potel. Jenengan pirsani Mak Kaya. Se. Lah kok sing dicokoti malah kaine lho. Kan ngomong iki rada ndak beres. Ayo to. Yo. Yo. Alah. Yo. Ah, terus. Yo to. Set. Wes mas. Malah malah Kaya ngayan iki. ora kaya pitik ketrides ban. Mek molat. Wes to, wes. Ora usah kowe. Yo. Lah wong mek ganti posisi tok iki. Mek ngene. Mek ngentut. Wis ndak usah reno-reno ro. Heeh, wes Mas. Sesuk wayahku manding si pisu. Heeh, lanjut iki ya. Heeh, wis lanjut ae. Lanjutkan camburine ya. Oke. Yo Mungkin Mas. Terakhir. oke tambah lagi ki sing terakhir Mas Terakhir Dakro. Mas. Gek Oke. gadul liyane. Yo Mas. Tarik. Wis ndak usah tak baleni neh. Ampun aku.